nek pancen dewa-dewa ring belane Bathara Guru, aku sing ora nrimake tan trimane Petruk Kandung bolong obrak-abrik kayangan. Bagong kae yen karo Semar bapakne tumindake kurang ajar ning Semar meso sabar meso ikhlas rasakno yen dadi guru ngaku ora ngajari karo anak-anake Semar. Ben kita ngrasake kaya apa sengsarane kadangmu tuwa isma yo nggone urip ning alam padang. Kampleng kowe. Aja. Iki kowe tak jasrone negara Ngamarta. Omong karo Punden Pandhawa nyuwun syarat ditumbali Getihe Werkudara. Ngono ya. Gelem fotonya. Gelem fotonya. Gong. Wis ora urusan. Aku sing ngatur perkara iki. Nek nganti wis ta, ya. Sago ora. Aku piye, Gajul? Gajul, ya sago. Nah, beres iki anggere ngapusi titenono ajar dhewe kowe. Al-Fatihah tujuh Kiseno Nugroho. Bismillahirrahmanirrahim. Pamanarya kados pundi? Saking panginten kula sedaya ingkang sami mapan wonten ing Datulaya menika dados pangrehipun anak Prabu Ngastina. Mila menapa ing dipun kersakaken Alendra Ngastina menika pantesipun para-para ing sami lenggah wonten ing Datulaya menika namung estu padha tumrap kula menika ingkang langkung sae. Mbuh hala, mbuh becik, mbuh bener, mbuh luput nek wis dikersake dening ratu nayaka-nayaka sing lenggah wonten mriki sedayanipun menika kedah mastuti sabda pangandikanipun Alendra. Wah, menawi kula mboten. Baladewa niku dipun nemu dhewe-dhewe. Baladewa aja kon manut karo sapa-sapa. Wonten mriki kula menika beda karo sampeyan. Nek sampeyan kali Babadara niku wujude patih, Babadara niku pujangganing negara Ngastina. Ning Baladewa wonten iki daya. Aku kuwi ratu dudu nayaka. Ha inggih, mangke nggih sampun duka rumiyin. Sampun duka rumiyin sareh menika tasih sonten. Sampun ngantos duka rumiyin kula menika namung merenahaken. Kedahipun sedaya ingkang mapan wonten negari Ngastina menika manut dhateng pangrehipun Alendra Ngastina. Menawi paman Harya badhe manut dhateng pangrehipun Kyai Prabu Duryudana monggo. Monggo aja sampeyan niku patih. Ning upama wonten rembugan menika ngrembug perkara patine para Pandhawa. Kula wis matur wong salwangsul. Kula ora melu-melu. Kula ora bakal cawe-cawe. Kula moh diarani wong sing banci ndemban siladan. Kula moh diarani wong sing abot sisih. Kula ngeboti para Sata Kurawa dirasani dening para Pandhawa. Semono nek nganti kula ngeboti para Pandhawa. Terus kewajibaning Baladewa wonten jagat menika pripun? Kula tak takon karo sampeyan. Samenika ngaten kemawon. Saya suwe kak saya angel. Samenika ngaten kemawon nggih wonten dawuh. Ingkang boten purun rembagan perkawis pejahipun para Pandhawa dipun caosi kamardikan. Mergi anak Prabu Baladewa menika ugi nggadahi hak supados boten tumut pirembagan madaning Datulaya. Ngoten paman. Nggih. Oh Prabu wonten dawuh. Nek ngaten Gusti Prabu kula atur kendel sawetawis. Kula badhe ngrembak pejahipun para Pandhawa. Lah, menawi ngaten tegesipun upami mangke menika badhe wonten tumindak utawi bab-bab ingkang badhe dados srana pejahipun para Pandhawa, kula mboten tumut-tumut. Mergi kula moh yen disebut ora mangan nangkane kok gabul pulute menika kula mboten kepengin. Lho semanggaken. Katuran lenggah ingkang langkung sekeca. Kula badhe midhangetaken para-para ingkang sami badhe munjuk atur lan para-para ingkang sami saged tuwin sagah damel srana pejahipun para Pandhawa. Kula tak weruh pripun carane, kula tak krungu kaya ngapa sing arep ditindakake dening para Sata Kurawa lan Kyai Prabu Duryudana. Gusti Prabu Kendel. Paman wonten dawuh. Miturut paman, nggih. Pejahipun para Pandhawa menika kados pundi? Kala wau kula menika sampun beto srana saking Plasa Jenar. Pejahipun para Pandhawa menika menawi cara kula dipun kendelaken kemawon mbenjang menawi sepuh pejah piyambak nggih. Dipate? Pripun?
Kula niku lek ngrungokke tenanan lho Dipati. Kok sampean lek omong kok glece sapinake dhewe. Kakang Duna pripun? Kula niki nganti kentekan akal. Pendak-pendak diaturi sowan ning negara Ngastina diajab mikir patine Pandhawa. Monggo sampean nggih wis ngerti dhewe. Nggih. Wong salwangsul kula ngaturaken srana patine para Pandhawa menika kula nuwun sewu, ora tau kelakon, ora tau iso kasembadan. Conto marang Mbah Makaping-kaping Werkudara, kula racun, kula bandoli watu, kula cemplungi wonten ing sumur upas. Mboten pikantuk pedalaning pejah nanging malah pikantuk kanugrahan tirta rasa kundha. Sampeyan ya eling. Eling. Bratasena kula loropaken wonten ing Wonomarta menika papan gawat liwat wingit kepati satu mara satu mati jalma mara mulih mung kariaran. Mestine Bratasena mati dipangan berkasaan dipangan jim setan. Ning nyatane pripun? Bratasena ora mati malah entuk negara Ngendraprasta. Bola-bali kula nglakoni kaya ngoten niku ora tau kelakon. Kakang Durna ya kelingan. Nggih. Dek jaman sampeyan didakwa, sampeyan diarani dening anak Prabu Duryudana. Bilih sampeyan kudu iso gawe srana patining Bratasena nganti mangken munggah Gunung Candramuka alastik Brasara. Ning nyatane Bratasena ora mati, malah entuk kayugung susuhing angin. Nggih. Terus mangdawi nyemplung segara. Umume wong nyemplung segara niku mesti mati. Mati pangan iwak cucut. Nggih. Ning nyatane ya ora mati, malah entuk tirta pawitra mahening suci. Pripun to? Pandhawa menika luput senjata tawa. Dikrenah cintrakane malah entuk kanugrahan, dikrenah patine malah entuk kanugrahan. Kula niku nganti kentekan akal. Saben dina kula menika ora iso turu, saben wonten ing patenggan ketoke mlumah ning ming ketap-kedhip. Gagas pripun carane mateni para Pandhawa? Nah cara kula kok gampang. Lho. Sampeyan ampun kepenak ngendika kaya ngoten. Mboten kepenak, ning niku nyata. Mateni para Pandhawa menika kula nuwun sewu. Dintose gase telas menika mati piyambak. Ora ana pendhita tak jegal. Mangkelake wae. Dirungokke tenanan kok omongane dleweran sak pinake dhewe. Menika ngaten dene Pati. Lah rak ngoten. Sampeyan nek pun ngendika kaya ngoten niku mesti serius. Serius. Ora kena disewawa. Nggih. Napa? Disewawa. Nggih. Pripun carane mateni para Pandhawa? Ngger. Anak ngger. Wonten dawuh Bapak Durna. Estunipun perjaipun para Pandhawa menika janjanipun sareng kula taliti kula utak-atik. Wonten ing Pertapan Sukalima miturut buku 1001 malam ingin tansah kula bikak. Nggih. Patine Pandhawa kok buku 1001 malam. Sampeyan meneng mawon Dewate. Nggih, nggih. Sareng kula utak-atik jroning manah salebeting manah kula glejah, kula gelar, kula gulung. Pandhawa menika ta apa to sebabe kok ora iso tekaning pati? Sebabe napa? Amargi Pandhawa menika ditunggoni piyayi loro sing digdaya. Oh, ngoten nggih, nggih. Piyayi loro sing digdaya. Pinunjuling apa-apa mbrojling akrep. Malah piyayi loro menika kula nuwun sewu mboten wujuding titah swantah, nanging wujuding dewa ingkang ejawantah. Dewa ingkang ejawantah. Sinten Kakang Durna? Lho, sampeyan kudune wis luwih pengalaman lho Dipate. Pandhawa wonten pundi-pundi papan menika mboten nate pisah kaliyan ingkang nami Prabu Sri Bathara Kresna. Mangriyen. Mboten ger, mboten. Mboten Rembak Sinuwun Brawati mboten namung menika kinarya pawadan sampun ngantos duka. Ning nganti nyenggol adhiku Kresna aja takon dosa. Ana pendhera tak ula-ula dawa. Sampun dawa kok ger. Mboten sadi ula-ula. Niki won mlakom. Sampun enjing. Sanika sampun nglawer to, Mas. Nek nganti mbebeda adik kula aja takon dosa. Menika namung conto, sampun conto. Ing nengganing menika inggih Prabu Sri Bathara Kresna, Ratu ing Darawati. Menika sampun sami prisa bilih Ratu ing Darawati menika titising Sanghyang Bathara Wisnu. Wisnu nggih. Dene ingkang angka kalih inggih menika pun Semar Badranaya. Lho, Semar niku napa wong digdaya? Sampeyan aja nganggep Semar niku wong cepete, Dipati. Ampun ngantos nambah Semar niku wong sepele. Semar niku sampun nyebut pusaka ingkang bisa kandha, jimat ingkang bisa ngucap.
Semar niku dianggep pusaka ingkang bisa kandha, jimat sing bisa ngucap. Sapa to sing ora kepengin cedhak karo Semar Badranaya? Satriya kemawon kepengin cedhak karo Semar supaya tego timbul yuwana uripe. Lho, pirang-pirang sing jeneng nayakaning praja kepengin cedhak karo Semar supaya ndang munggah pangkate, ndang akeh undakan bayar. Nggih. Sing jeneng wiyaga cedhak karo Semar supaya ndang tetep laris gone nabuh. Dinggone iket supaya kita bagus raine. Pasuryan, yogae kok pasuryan. Rai. Nggih. Dedapurane. Oh nggih. Jan sia-sia kajenge ben. Yen Waranggana kepengin cedhak karo Semar mesti ngaturake pupur. Karo Semar terus dijopajapu saben dipupurke nang raine Waranggana mesti ketok ayu lan iso ngresepake bekasan oke sing padha tresna. Terus mula Waranggana saiki padha duwe pan. Napa? Pans. Fan. Utawa komunitas pecinta Waranggana. Nggih. Niku merga Semar. Oh, ngaten. Nggih, merga Semar. Nggih. Mula Semar niku aja dianggep wong loro saudon telu saurupan. Semar niku pancen wong pinter, Semar niku pancen wong digdaya, Semar niku pancen wong sapa sing didedhaki karo Semar. Sing lali tumuli dadi eling, sing ala tumuli dadi becik, sing bengkong tumuli dadi jejeg. Oh, nggih. Mula sing do bengkong-bengkong nyedak Semar. Men supaya jejeg. Nggih. Pakartine mekaten Kakang dulu. Mulane kepengin mateni karo para Pandhawa menika kula nuwun sewu dipun jangka pejaipun wulu cumbune. Oh, wulu cumbune Pandhawa menika Semar Badranaya menika. Mila, Ger, menawi paduka anak Prabu badhe mejahi para Pandhawa kedah saged nyingkiraken pamong tanah Jawi utawi pamonging para Pandhawa. Inggih menika pun Semar. Kesusu kaya Dipate. Senar niku ajeng mancing sampean. Semar Badranaya kudu disingkirake saka lumahing bumi kuraping langit. Nek Semar tekaning pati, nek Semar sirna margalayu. Nggih. Niku Pandhawa bakal apes jurite. Kok iso ngoten? Pandhawa sedih hatine. Langkung-langkung Janaka niku nek kalih Semar tresnane ngukuri karo kadange dhewe. Mula sok Kakang Semar, ngaten ta? Nggih. Kakang Badranaya ngateni karo Dipati? Nggih, kula ngertos. Nek nganti Semar mati, Janaka sedih. Wong sedih iki kembange mesti bakal lara. Wong lara iki kembange mati. Nek Janaka mati, Pandhawa ora duwe kekuatan. Tegesipun Pandhawa bakal saya ringkih, gampang ngene mateni para Pandhawa. Mangke riyin sampean salah. Kok salah nggih napa? Pandhawa niku kekuatane ora teng Janaka. Ya pancen Janaka niku lebu kekuataning Pandhawa ning ana sing luwih sentosa. Sapa? Werkudara. Werkudara ngerti adine mati merga kelangan Semar, Werkudara sedih. Terus ora duwe kekuatan. Terus kedunungan kencokan penyakit lara kuning. Oh. Nggih. Pes. Wih. Darah tinggi. Nggih. Sesek. Ah, nggih. Kalih kram. Oh. Niku termasuk penyakit sing untel-untelan. Nggih. Werkudara kena penyakit kaya ngoten niku terus mati. Werkudara mati, Puntadewa sedih. Puntadewa kena diabetes. Diabetes. Nggih. Puntadewa kena diabetes terus saya kuru. Puntadewa saya lemes. Puntadewa mati. Nek kula Sedewa ora ana kekuatan apa-apa. Wong loro niku ora ndek kekuatan apa-apa, ora ndek kadidene apa-apa. Puntadewa dicandhak loro jebles ke sirahe dituku, Mbak. Oh, mesti bakal tekaning pati. Janaka mati, Werkudara mati, Puntadewa mati, kembar mati ateges Pandhawa wis mboten wonten. Lho. Menapa mboten moncar? Nggih. Pandhawa mati anak Prabu Duryudana langgeng. Anggenipun dados nalindra wonten negaring Astina. Mboten wonten ing Nyarusiku, mboten wonten ing badhe bebeda dhateng anak Prabu Duryudana. Baduna. Wonten dawuh. Nadyan ngendikanipun Bapak Durna menika kados dene lare. Nanging tumrap kula sampun damel pepadhang. Nah, samangke lajeng keparing pepaduka
dinten samangke kula cocok kula mathuk menawi jengandika Bapak Durna paring pangandikan menawi badhe mejahi para Pandhawa kedah mejahi Semar langkung riyin. Mengaten nggih. Menawi ngaten dinten mangke kula tetepaken Semar kudu mati, Semar kudu sirna. Pripun carane? Semar kudu ngatang-atang dadi bathang. Ngandel ora? Mboten dados menapa nggih. Arang ya mulan sing jeneng rembugan niku digatekke merga dramatik wonten ing pekeliran menika gumantung wonten anggenipun sami Mas paosaken. Nah. Nek nganti luput ngoten niku dadi ora krasa. Lah nggih. Luput kok kon krasa. Lah. Nek ora dielekke luput lho. Ah. Menika sak nekat. Nggih. Ah. Kok ngono kok glelenge ra jama-jama. Prangsele ra tau ucul. Prangsele isine ngandhuke kok ngalor ngidul. Nggih. Bawa Durna. Mboten dawuh, mboten ngrembak rangsel. Ha nggih. Tetep kedah Semar tekani. Ah, Semar kudu dipateni kemawon. Ah, ngeten iki. Ah, wis gek turu meneh. Jagat wasaning Bathara Wayabdara jagat Pati Indrajala Dewa. Yayi wonten paring adhawu. Nadyan kula menika kendel mboten tumut pirembagan nanging dangu sangseaning dangu. Dangu-dangu manah kula menika mboten sekeca. Manah kula mboten jenak. Mboten jenakipun mapan wonten ing pundi. Krana sareng kula midhangetaken sabdanipun Begawan Durna anggenipun paring dawuh yen to kepengin mateni para Pandhawa kudu mateni Semar. Lho nuwun sewu, saniki kula tak takon. Laraking pirembakan madaning Datura Negara Ngastina menika kala wau ngrembak patine Pandhawa. Lah kok tekan kono wong ora luput, wong ora kleru bakal arep diajab patine menika kula nuwun sewu. Weh, ladal. Mrai ngaten cetha, pancen kepara saestu yen to Ngastina menika kedung-kedunge wong jahat. Ngastina menika kedung-kedunge wong elek. Ngastina menika kedung-kedunge wong culika. Nadyan kathah para nayaka punggawa nanging jebul jireh getih wedi mati ora wani adu arep. Anane mung nglimpe saka mburi. Yayi lho wonten paring adhawu. Menawi Prabu saestu badhe mejahi para Pandhawa sakmenika kula nggadah atur ingkang sakmangke mugi kepareng nggalih. Sampun ngantos paduka menika pados rana ingkang culika mejahi para Pandhawa. Menawi paduka menika wantun kalian para Pandhawa, pejahing para Pandhawa menika monggo dipun tantang. Ditantang nyododo ndidodo, tangkep jojo kantaran bau. Aja mirih setemah maras, sabab bakal nyumurupi muntrating marus. Neng nganti paduka Prabu Durna menika mejahi para Pandhawa kanthi sarana licik menapa boten lingsem disenggo Ratu Ngastina menika wong wadon pepinjungan sing ora wani adu arep karo para Pandhawa. Sakranjang koplak ngendika sampeyan. Mboten ajeng kula agem. Nadyan pripun carane mbuh ala, mbuh becik, mbuh licik, mbuh ora. Ning tetep Duryudana badhe pados rana mejahipun para Pandhawa. Nadyan kudu nganggo patine Semar. Menika ingkang kula ajab kula mboten badhe mangu dhateng gegayuhan kula. Oh ngaten. Hi. Mari kula mekaten nadyan sawetawis sing ora mapan wonten negari Ngastina kula kadhawan supados kendel mboten tumut pirembagan. Ning jebul nyatanipun kula raos-raosaken kok manah kula mboten kepenak. Manah kula mboten jenak. Pripun para sepuh, para lenggah nadyan ampun kantun kalih. Paman kula sejenar Bapak Durna. Pripun carane supaya Semar gampang nggone tekaning pati? Semar dipun timbali, dipun paringi Raja Brana Picis. Tumli sakmangke menawi sampun mendem kadunyan kantun nglimpe dipun pejahi wonten negari Ngastina. Oh, aja gampang, Dipate, aja gampang. Semar ki nek wis blereng marang kadonyan biyen-biyen Semar kuwi gelem utawa wis gelem sugih. Semar kuwi sugih ngungkuli plasa jenar, ngungkuli kepatihan. Mula Semar ki aja nganti dimimingki marang bandha donya. Brana Picis, Semar ora gelem, ora bakal sulap, Semar ora bakal blereng marang bandha donya. Kuwi cara sing bakal konangan, Dipate. Lajeng caranipun kados pundi? Semar dipun dawuh supados sowan wonten negari Ngastina. Lajeng dipun paringi derajat ingkang inggil tumuli dipun limpi dipun pejahi
Cicune pripun? Pendak malam Jumat kliwon ngojek ngidul. Kula gelem sarta blereng marang apa kang bakal mbok gunake kanthi srana boyong Semar. Ngaten mawon. Semar dijak pesta. Tumuli Semar mangke dipun unjuki inuman ingkang damel mendem. Menawi Semar sampun boten emut, tumuli dipun limpe, dipun pejahi. Depate pripun? Semar niku wis apal karo banyu sing marai mendem karo sing ora niku Semar sing apal. Mbiyen Semar niku dodol. Oh. Dadi wis apal. Nggih, nggih. Jaman rekoso mbiyen. Nggih, nggih. Ora bakal kelakon, ora bakal kelakon. Kartu Surtayu. Wonten timbalan ing Adawu Sinun. Duwe penemu apa? Waduh kula mboten gadah pemanggi menapa-menapa. Saenipun Semar menika dipun cepeng kemawon. Lajengipun geret dipun peksa dhateng negari Ngastina. Surtayu wonten dawuh. Nek omong nganggo wewaton ora sampe naik dhewe. Apa dikira Semar iki ra ndek anak? Dikira Semar iki ra ndek anak? Petruk Gareng Bagong ki bakal ngayomi karo Semar Badranaya. Wong kuwi bapakne. Ora aku tak takon karo kowe. Kowe tau apa perang musuh Petruk menang dek kapan ayo? Kowe tau perang karo Gareng menang dek kapan? Luwih-luwih, kowe wis tau apa menang karo Bagong? Oh, kerep-kerepe Kurawa ki mesti kewirangan karo Panakawan. Mulane kowe ngantar meksa karo Semar Badranaya, ngibarate kaya cebol, kaya wulan muta ngitung lintang mangke lakone Cipawurunge tak kandhani. Jagat Dewa Bathara. Ming perkara kaya ngene kok bingung nggone bakal gawe srana patine Semar. Dik, apa Mbak Yu? Jroning masiwakan iki bingung ming perkara gawe patine Semar Badranaya. Wong sawangsul Rekyana Pati paring dawuh iwadene ora ditampa dening Begawan Durna. Lah iya aku ya gumun. Ming ngrembug patine Semar kok padha bingung. Monggo Semar kuwi wong suci, Semar kuwi wong apik. Iya. Lah mbok ya sranane Semar kuwi didhawuhi supaya sowane negara Ngastina terus dikandhake nek Kurawa wis do insap. Kurawa kepengin dadi wong apik, Kurawa kepengin dadi wong becik, Semar kon menehi ya kuwi wujuding ceramah. Ya kuwi siraman batin. Supaya Kurawa bisa bali dadi wong apik, nek Semar dikon supaya menehi siraman batin kanthi tumindak ingkang becik, kanthi tumindak ingkang apik, tobat. Semar mesti bakal tekan negara Ngastina ya, Dik. Kok menurut aku kok bener kowe, Mbak Yu? Jenengmu sapa? Tobat, kula nyuwun pangapunten, sinuwun nyuwun pangapunten namung raosan. Ora, jenengmu sapa? Nami kula pun Tariem. Tariem inggih. Kula asring dipun undang tari. Oh. Nadyan kowe ming rasanan ning penemumu apik, penemumu becik. Penemumu iso dienggo srana Semar tekan negara Ngastina. Diakoke Kurawa bakal insap, Kurawa bakal eling marang dalan sing bener. Semar didhawuhi supaya menehi ceramah, menehi siraman batin, menehi tutur-tutur sing apik marang negara Ngastina. Yen Semar wis tekan kene, gampang gone mateni jagat Dewa Bathara. Nadyan ming abdi wae kok penemune malah becik. Yo iki. Tobat mboten Gusti, mboten kula nyuwun mboten nyuwun napa-napa. Tambani. Tambanono. Inggih ngestaken dawuh. Matur sembah nuwun. Aku dikeki lho Bayu. Iya, aja kuwatir ning ngarepe Sina Prabu Duryudana engko ndak malah isin. Mengko tak paringi. Tariem wonten dawuh. Kowe tak unggahke derajatmu minangka juru joget ana ing negara Ngastina. Tobat matur sembah nuwun. Nanging kula mboten saged joget. Monggo diajari karo abdi dalem Langentaya. Inggih ngestaken dawuh. Jeneng mburimu ki sapa? Kula pun Prastiwi. Mbak Yumu tak dadekke juru joget. Kowe tak unggahke pangkatmu dadi juru ngangsu.
Wong wedok lemune kaya ngono. Lha iki kestaken dawuh. Saka ngisor sendang munggah tekan Pasiraman kudu to angsoni. Nggih, kestaken dawuh. Mboten badhe kula duwa keparengipun Sinur Prabu Duryudana. Ing atase ming abdi-abdi kok iso menehi penemu sing apik-apik, sing gerang-gerang, sing tuwa-tuwa, ping tuting clemong ora ana gunane. Pawanario wonten dawuh. Nek cara kula isin pikiran patih kalah karo pikiran ban. Iya nyuwun pangapunten radi mboten saged mikir. Pendhita karo ban penemune ora ketemu ngakal. Penemune ora ketemu nalar. Sing digungke ming brana picis derajat pangkat. Mula dinten samangke kula suwun kanthi sanget. Paman Haryo, wonten timbalan ing ngajawuh. Boduna wonten dawuh nggih Mang Budal tengkarang kadempel terus manggaken nyuwun pamit tampeng pangestu. Pendak-pendakku ditimbal dening Prabu Duryudana. Mongko rasane ngatike aku selak kepengin nyumurupi yen to Yai Prabu Duryudana kuwi rembug perkara negara. Perkara kedaton negara Ngastina.
Lah kok ora lida ujare wong dapluk pendak-pendak kusuwan sing diajab amung patine para Pandhawa, patine para Pandhawa. Mongko sagedhakan iki lha kok dadi ora mung Pandhawa sing dirasani cintrakaning dening Kyai Prabu Duryudana, nanging malah kepara wong sing ora ngerti marang kendhang iki mung lelakon. Wong sing ora ngerteni sarta wong ora weruh marang kasunyatan teka diajab padine. Kakang Semar Badranaya. Wah, dalah. Monggo ancasku pengen bali marang Praja Mandura, nanging bareng aku krungu yen to Kakang Semar diajab patine. Nala Gareng. Dalem Bapak. Petruk, wonten dawuh mo. Bagong, piye Mir? Karo ndaraan Bapak kok le nyeluk kok mingmir kulinae. Ha iya. Nih aja marmir-marmir mesake Bapak. Anane kowe tak timbali ngadep iki janjane arep tak jak rembugan. Bab sing wigati Nala Gareng. Rembugan apa, Pak? Kaya penting banget. Wong biasane Bapak niku nek medal sik niku terus titi tundha kakate ngareng Trisundi Winayang Jati. Ngoten ya. Sak teruse terus mengko tembang pocong terus Sekar Pita kentruwo membo pethekan. Sekar Pita kok kentruwo pethekan. Ha ora apal itu. Ha iya. Kok dadak nganggo rembug wigati barang ajeng rembug napa, Pak? Nala Gareng Petruk lan Bagong kowe tak kandhani ya to, Le. Nek sejatine bapak kuwi arep mbangun desa. Weh. Bangun desa. Weh. Bangun desa. Weh, diganti meneh lakone. Diganti pita, Gong? Kok beda karo sing wingi-wingi. Bangun desa iki dina iki laon apa-apa wis iso, Le, rasa. Dadak ribet. Ngono lho, bapak iki kersane arep bangun desa. Bangun desa karang kadempel. Supaya kawulane luwih becik, luwih rukun, luwih tentrem. Bangun desa ning kene sing tak karepake ora kok aku bangun gedung sing magrong-magrong kuwi ora. Ning aku pengen bangun kamanunggalaning para kawula tetepa rukun matsinamatan daya dinayan. Tunggal cipta rasa lan karsane. Wo ngaten to, Pak. Iya. Ning saksuwene aku duwe gagasan niki kok ana pralampita. Sing rasane kok ora ngepenakke pikir. Pralampita napa, Pak? Pendak-pendak aku krungu kentrongan. Lah kok dadi atiku kumesar. Mongko barengi swara kenthongan mau mesti ana rijal ingkang munya ing kidul kulon. Mongko pralampitane kuwi ya bab sing ora apik. Nang kabeh mau tak gawe tentrem merga tumrap aku nek pancen penjangkaku iki diudanani dening dewa. Dewa mesti matedhakake pacoban. Lah, pacoban mau mung aku iso ngliwati apa ora tegese iso nampa apa ora. Nek ora iso nampa tegese gegayuhanku bakal gagar wigar tenantu karya. Ning nek iso nampa pacoban mau dadi kanugrahan. Gegayuhanku bisa kasembadan, Tole. Oh nggih. Menawi kersanipun Bapak ngaten namung sendika dederek kula kadhawuhan menapa kula mboten badhe selak. Semanten ugi kula kadhawuhan mlampahi ing tebih beto barang ingkang ngawrat kula mboten badhe selak, Pak. Semanten ugi ingkang putra Wragil pun Bagong. Nadyan kula kadhawuhan supados nedha ingkang kathah saha ngunjuk ingkang sakelangkung tuwa. Kula mboten badhe selak, Pak. Wong kok senengane menggon pangan to, Gong. Nyambut gawe sik. Nek nyambut gawe entuk pangan dirasake. Tetes sing kringet kuwi arep ming sethithik entuk-entukane sithik. Ning nek dirasake tenanan wah malah dagingi malah iso marai sehat. Arep entuk-entukane akeh nek ora dagingi wis percuma. Ngono ya, Tru? Mula apa sing dikersake Bapak ya dhewe ming kari manut. Didhawuhi apa-apa manut. Supaya penjangane Bapak kasembadan. Ya mung sing prayitna ngati-ati merga Bapak wis paring dawuh entuk sasmita sing ora apik, sing ora becik.
Kowe karo aku kudu tanggap sasmita. Nek ana bab-bab sing arep ganggu gawe karo bapak, kowe karo aku kudu wajib mbelani karo bapak. Mestine ngono to. Ha iya. Mergo bapak iki tumpuan harapanku. Ha iya. Bapak ki wong tuwa sing tak sembah-sembah. Heeh. Mula nek nganti bapak ki engko gegayuhane eneng sing ganggu, wis ora ujar ora kaul. Rawe-rawe antas malang-malang bakal tak putung. Ha iya wajib kaya ngono kuwi. Alam taklimku katur marang kersaning Kakang Nayantaka. Nggih kula tampi, Den. Ndara Baladewa bekti kula katur nggih, Den. Yo nolo garing tak tampa. Ndara Baladewa bekti kula katur nggih, Ndara. Yo Petruk tak tampa. Ndara Baladewa bekti kula katur nggih. Ya, Gong. Ora disauri dhewe ora. Wong edan pendak-pendak Bagong mesti digawe kisruh. Kowe ngaturke bekti apa ora? Nggih. Tak tampa. Ora urung ya ditampa kok. Sampeyan maringi pangestu mboten? Ora. Oh, edan iki. Ora bakal maring pangestu karo kowe. Wong ngaturke bekti karo kowe ya sembrono kok. Nggih, Pun. Sinuwun mandura ngaturaken bekti kula konjuk. Ya, tak tampa pangestu Tamarana. Nggih, kula tampi andadosaken bingah raos sing manah kula. Ajeng kunjuk kula mboten? Lho. Apa iki arep nyuga Baladewa iki wis cukup uripmu apa piye? Wah, kalung kula loro. Waduh. Niki lho Mang Samang to. Lho, rak kaya penyanyi rap. Penyanyi apa? Rap. Dadi penyanyi tikus. Rap iki bahasa Inggrise tikus ya. Heeh. Wonten apa, Gus? Semar. Kula wonten dawuh. Bab tak kuning Karang Kadempel iki bakal ngabarake kabar sing ora becik. Kabar sing ora becik pripun? Ngerti yo. Aku mau tinimbalan dengke Prabu Duryudana. Jroning perembakane madane negara Ngastina mau sing dirembuk tanah lila kejamung matine para Pandhawa. Mula aku trima ora melu-melu perkara rembukane negara Ngastina mau. Nggih. Mergo aku sak temene ora gathuk, aku ora mathuk yen to para Kurawa tansah ngajab patine para Pandhawa. Nggih lajeng. Lah kok suwe-suwe mremen rembuke para pinisepuh negara Ngastina. Yen to mateni Pandhawa kuwi gampang lakone ning kudu iso mateni Semar. Lah pripun niku hubungane napa ale kula? Kula ora ana sambung rapete kali para Pandhawa. Dianggep yen to Semar kuwi pamomonging para Pandhawa. Ingkang dadekake Pandhawa kuwi timbul lahir lan batine. Tegese ora iso dikrenah patine. Ora iso digawe cintraka uripe. Lajeng mula nalika semana tumuli aku lunga saka negara Ngastina, metu saka Natru negara Ngastina. Barang aku tekan alun-alun tak pikir-pikir entuk aku bali marang negara Mandura. Mesti kowe bakal diancam pati ning nggon Kusata Kurawa, monggo kowe ora tata-tata kowe ora ngerti entuk diancam pati ning Kurawa. Mula aku terus mlayu mrene iki. Ing wigati aku ngabarke sarta ngabari marang kowe yen to kowe bakal diancam patine dening Kurawa. Mbah aku dhewe ora ngerti lha kok dadi Semar barang diluputake kuwi karepe piye aku dhewe ora dong. Nggih. Nggih. Lah terus mula kowe tata-tata Semar yen sak mangsa-mangsa iki mengko Kurawa tekan kene mangsa borong sing wigati aku wis ngabari karo kowe. Nggih, matur nuwun Ndara, matur nuwun. Ndara Antarja bekti kula ya Petruk tak tampa. Mbageke kok. Ndara Antasena. Wus. Antasena. Kula ngaturaken bekti nggih. Ya, Gong tak tampa caidan. Nah, aku ya omong ya ngawur kok. Ndara Gatotkaca bekti kula. Ya Bagong tak tampa. Ndara Antarja bekti kula nggih, Den. Ya Bagong tak tampa. Pripun enten napa nika kok ding gruduk tekan Karang Kadempel? Kek. Aku nampa sasmita. Aku nampa dawing dewa yen to aku supaya cedhak lawan Kakek Semar. Sebab miturut sasmita ingkang dak tampa, jare Kakek Semar bakal duwe gawe. Ya bener apa ora, Kek? Pripun to? Digawe napa? Kula niku ora digawe napa-napa, Kakek aja goro. Arep Antasena tak anggap wong ora ngerti tata krama, wong ora ngerti unggah-ungguh, ning aku iso maca karo legetane penggali Kakek Semar. Padha karo sasmita sing wis tak tampa. Mula kang wektu dina iki aku tekan kene arep bantu karo Kakek Semar. Kakang Gatotkaca semono uga, Kakang Antarja semono uga. Apa sing dadi bot repote Kakek Semar, aku bakal sak biyantu. Wah, jan.
Kula niku gumun karo sampean. Piyai nom kok lantiping panggraita ngungkuli karo sing sepuh-sepuh. Kula niku dereng ngomong karo sapa-sapa kok sampean wis ngerti karo napa sing kula gayuh, napa sapa sing kula jangka. Nggih, matur nuwun nek niku pancen lahir batin sampeyan ajeng bantu karo Semar ning kula nuwun sewu gandeng niki wau kula entuk kabar nek Semar niku ajeng diancam patine. Lho, sapa sing ngancam patimu? Mboten sanes para Sata Kurawa. Lah lupute kakene Semar apa? Kula niku wis biasa karo Kurawa. Kurawa niku nyawang wong ora luput, ora kleru mesti bibidana, mesti ajeng dipateni. Niku pambekaning Sata Kurawa. Mula nek sampeyan ajeng bantu kalih kula manut, mang bantu kula ya gelem. Sabiyantune sampeyan sing matur kalih kula njaluk dibiyantu. Kurawa aja nganti mlebu sabet-sapon negara utawa ing Karang Kadempel. Mangundurke. Diundurke alus nggih monggo, kasar niku kula pasrahe karo sampeyan. Lah. Nek ming Pakdi-pakdi ku para Sata Kurawa aja kuwatir. Yen to bakal ganggu gawuh karo Kakene Semar nggone bakal duwe gawe iki. Aku Kakang Kakang Turjing bakal nrenggalangi para Sata Kurawa. Nek ngoten matur nuwun, matur nuwun. Mundhak sami rawuh wonten ing mriki mang pethuke sak njawiring rangkah Karang Kadempel. Mengki nek perange teng Karang Kadempel ndak akeh kawula sing padha kesemyok ing ngaradan. Njaluk pamit yo kek ngatos-atos Kakang Semar nyuwun pamit. Ndara Garkaca ngatos-atos. Siwono untuk aku nyuwun pamit. Ndara Antarja ngatos-atos sampun kados lari alit nggih, Den. Surtayu ya. Lah kok ning Karang Kadempel sowan kakene Semar, Pakde, ya mung kepengin tetinju marang Karang Kadempel. Lah kok dadi Sata Kurawa dampyak-dampyak lakune arep endi, Pakde? Pancen nedya bakal ana ing Karang Kadempel. Wigatine ngemban dawuh timbalaning Kanjeng Koko Prabu Ngastina. Yen para Sata Kurawa ki nen boyong Semar Badranaya. Upama to Semar ora gelem diboyong marang negara Ngastina, Semar bakal dibondo tangane krincung sikile. Ewadene isih bondo, Semar bakal disampurnake tegese bakal dipateni dening Kurawa. Antasena sing ora entuk, Pakde. Lho. Kaya palangi kareping para Sata Kurawa pancen kepara nyata. Yen ngono, aku kudu sing nyingkirke Antasena. Yen aku iso nyingkirke Antasena, kelakon ketemu karo Semar. Ayo, gage. Yen pancen kowe iso nyingkirke Antasena, singkirna. Ning sisip sembile kurang-kurang bejane aja takon dosa babati gaman wak gulungi genderamu kene marganing patimu Singalena prapting lalis Pakdi Surtayu. Aja mlayu.
nggawa tombak. Mati wae. Wah, edan. Antasena nggawa sedulur bapakmu. Lho, ora basa karo aku Gatotkaca. Siwa Kartomarmo. Gelem bali apa ora? Ora gelem bali lakon tak gembol ndasmu. Keparat. Ora nganggo tata krama karo wong gerang. Bapakmu mati dening aku. Panggau tak ayoni. Kuwi ae. Mati kowe. Ya dasar para nyata. Lakon mati dening aku ayo panggau tak pas. Mati ya. Ayo. Semar mboten ajeng lakon diboyong nang negara Ngastina sebabe sing tunggu Semar ampuh-ampuh. Sing tunggu sapa? Antasena Gatotkaca Antarja. Kula semanggaken. Man mundur mawon. Kurawa ken mundur kabeh aja nganti ana kurban. Ning nganti enten kurban sampeyan kali kula sing ditutuh karo keluargane. Mundur mawon. Mundur man. Wong telu sing gelut iki mau sing tak paido ming kowe. Lho kok kula gelut ki ya sing gunake ketrampilan. Gelut kok ming anggere kowe di waduh. Aduh. Kok kaya ming guyan to. Man sampeyan ampun ngece mangrasake se Antarja. Samane nganti ora mlonyo awake. Antarjane ku nek ngoten niku nyembur. Nyembur nggih. Teng awak tiba niku upase kemranyas larane ora jamak. Mula sampeyan ampun ngawu gawar-ngawur nek ngarani kula mengetok-etok diyak terus tiba niku. Niku perang nganggo tenaga ora mung sak penake dhewe. Sampeyan ming tenguk-tenguk dawuh. Nek ming dawuh kowe iso wae. Muga-muga temu Antarja disraine men modar. Kok nesu ta? Wong genahke niki ming genahke kok malah nesu. Rumangsaku kok sarwa ora kepeneran. Sapa sing arep maju? Kecampluk man. Kecampluk dengermu. Mulane wonten wong ajeng maju pulang niku ora celila-celili. Ora ngebabaki dalan iki yang jege capeng kok malah cetengok-teng liku. Oh, apa?
Rene bae. Ajeng kula campluk ping pindho. Aku iki arep perang mungsuh anak-anak pendopo arep perang mungsuh kula aku. Nek pancen sampean wani mungsuh sampean mawon. Sing jelas kula menang. Dulur Asembrono. Ndang to. Nek panjenengan maju wae. Antasena. Apa Pakdi? Kowe sing ngalahke Cultayu. Kowe sing ngalahke Cultayu. Heeh. Kalau tomarmu kalah karo Jawa. Kakang Garukaca. Aja tomo kalah karo Jawa. Kakang Antarja. Berarti kowe wong telu. Iya. Aku Kakang Garukaca, Kakang Antarja. Wedan. Ya wis pinake. Munggo gawa linggis tak linggis ndase. Kene iki ngrungokke tenanan kok ming etung-etung cacah ming sensus. Marahi mangkel tenan. Sapa sing arep maju meneh? Sapa sing arep cari muka? Wela. Wis nganggo salto barang. Napa, Cit? Lele capeng ngrimpet sarung suwek, Man. Tak salin sik. Iya. Sarunge sapa kuwi? Gemletek teng mriko. Ndelok. Iki lho. Ana tulisane SNK. Iki nggonku Sengkuni. Tak kampleng kowe. Nyi. Nyi le, Man. Maju tenan. Mama maju tenan. Mungsuhe sapa? Antarja, Gatotkaca, Antasena. Wah. Edan. Ampuh kabeh. Wani ora? Wani. Kira-kira antaraning telu kuwi sing tok pilih sapa? Sae, Man. Ketemu Antasena kula pateni, ketemu Garukaca kula pateni, ketemu Antarja kula pateni. Nek ketemu telu-telune kula sing mati. Pas ta? Wis gek menyang. Nun, gek menyang. Sumbar sik. Sumbar. Tumbar nggo ngeceri mripat niki. Ora emosi, Man. Niki lho serban lho, Man. Kula serban iki. Waduh, Pak Iraimu nek. Sik, Man, sik. Ngapa? Ana semut mampir ning mata bambangane nguyuh. Ha iya. Peperih. Ha iya. Antasena, Gatotkaca, Antarja. Pakde Citraksi. Dasar kepara nyata. Kok kowe menang karo Susortayu, menang karo Kartomarma, menang karo Asatama. Lumrah. Neneng iki gembonge Kurawa. Iki pen tak ajar anggere kleru tak ajar kowe. Iki pentrolane Kurawa. Wis tau mateni kucing telu. Jit, non mbok gek mangkat jelih aku weruh lek ngomong. Wong nantang kok dipenging. Maju Pakde. Njaluk mati cara piye? Kokusnul Khotimah. Nek iso mati sing apik. Lah mati sing apik kene. Kebruki sirahmu modar kowe. Wedan. Karo wong tua kok ora sopan. Sisirahe wong tua dikepruki. Tambah srahe Kakang Garukaca wis sagu, nugel, gulumu puntir. Sirahmu tugel. Mati deningan. Edian sumbare medeni kabeh. Terus Antarja nek ketemu aku arep ngapa? Sembur mlonyo awamu Pakde. Edian. Urung dibubuti wis digawe mlonyo.
Aja maju Icen. Antasena, Syukur. Wong kon maju ket mau kok dadak cerewet bae. Watuk kowe syukur. Antarja Gatot Kaca Antasena. Aja maju mboko siji. Maju bareng legane atiku tinggal lunga dadi kowe. Asu. Mangkel aku. Lek ngenteni iki tenanan bareng nantang kok minggat. Ngalah. Awe gumun karo Kurawa ya. Rumangsaku ya kadang kala sok gawe seneng, kadang kala sok gawe mangkel. Lek arep menyikapi iki kepiye? Nganti bingung. Kae malah indak-indik. Pak ditraksi mau nanti neng kana nantang kok saja iya ya kono kene dundangke Pak Mbah Cit nanti kowe Satria kok ndekem neng kandang pitik ki ngapa ngapa maksudnya oh kon meneng nek kon meneng ki le ngono pisan bae kami sosonen lar maju ora golek-goleki mungsuhmu omong nek kula omong nek kula masuk angin oh ngawake kowe kemringet kok masuk angin gejala usus buntu ora ana apa-apa kok gejala usus buntu ki apa to kowe iki? Ajeng orasi. Apa? Ajeng orasi. Orasi sing dibelek niku operasi. Orasi dengkulmu mlocot. Iki rasane wis kelangan lho, Cit. Iki rasane wis kaya ora perang lho. Saking ngesu ben. Kon kajenge atas kabeh aja. Es ben luweh. Ora maju tenan. Ayo Kurawa sapa sing ketok? Duduki karo Antasena. Pripun Kakang Semar wonten dawuh aku kok ora iso mitung nganggo nalar sing ganep keparangipun monggo janjane kowe iki ora klebu wong sing wigati tumraping para Pandhawa upama Pandhawa kuwi dipateni yen pancen sing mateni kuwi pinter mesti iso mateni para Pandhawa lah kok dadi kowe ora ngerti kenthang kuwi ning lakon kok ngerti-ngerti diajab patine karo para Sata Kurawa. Ora aku tak takon karo kowe. Kok kowe iki mesti nampa lelakon ngene piye to Semar? Lelakon iku adile mung kudu dilakoni. Mongko sing gariske lelakon ning jagat iki para dewa. Apa kowe ora kepengin gugat ning kayangan? Apa ora kepengin sowan ning kayangan kowe takon karo Bathara Guru? Apa to sababe lha kok dadi kowe arep dipateni Kurawa iki janjane perkarane apa? Mongko kowe ora ngerti lelakon iki ora ngerti kahanan iki. Kowe ora kudu mati merga Pandhawa dijangka patine dening para Sata Kurawa. Mula tak jaluk kanthi banget Semar kowe gugaton ning kayangan takono para dewa. Kowe iki wong ora salah kok diluputi karepe piye?
Kula munggah teng kayangan sing tunggu Karang Kadempel sinten? Aku. Mengke nek anak-anak kula do melu, ya wis ben. Men do ngerti kahanane bapakne. Ngoten ya. Ha nggih kula mingkari manut. Kula nderek ngendika sampeyan lho. Nek kula ken takon karo Manik Maya adik kula apa to sababe kula ora luput ora kleru kok dijongko patine kuwi kula tak takon. Nek pancen wangsulane ketemu nalar kula trima ning nek pancen niki kabeh digawe dening para dewa ajeng kula tanjeke salah kula apa luput kula apa karo Manik Maya. Bapak teng pundi, Den? Semar teng pundi, Ndara? Semar nang ndi? Basa. Anu Semar teng pundi? Bapakmu Semar munggah. Lho, padahal bijine elek lho, Tru ya. Ora munggah kelas ki ora. Ha piye? Munggah ning kayangan. Munggah ning kayangan kersane Ndara Baladewa. Oh. Ah, sebabe pancen bapakmu takon munggah ning kayangan takon gugat lan para dewa. Bener apa ora? Lho, masalahe napa kok kon bener apa ora iki? Bapakmu ora ngerti apa-apa, kok dijongko patine karo Sata Kurawa. Monggo nek nganti iki mau ora ana anak-anak Pandhawa, Antasena, Gatotkaca, Antarja, mesti wae ora ana sing iso nrenggalangi kridane para Sata Kurawa. Nek ping kowe wong telu wae kekuatanmu sepira mungsuh Kurawa? Bapakmu mesti mati. Ya toh? Nek bapakmu mati terus lupute apa? Klerune apa? Sing kepengin patine bapakmu ki janjane sapa? Kurawa apa liyane? Mula bapakmu takon gugat ning kayangan. Nek pancen Bathara Guru iki ngudratake bapakmu pancen kudu dijongko patine, bapakmu takon ora trima takon ngamuk ning kayangan. Wei, le. Arep ngopo reng? Lho, anak mbarepe padake. Nek nganti bapak ana apa-apa? Oh, cilik loro gedhe tekaning pati ning kayangan. Sapa sing ngukup nyawane bapak? Aku melu, Tru. Mati maju, Gong. Arep nggo pancatan ndasku ta. Lah lar munggah ning kayangane bapak ra wis tau omong lho. Kowe do iso mabur nek mancati sirahe dulur-dulure. Garing mamak ceplek 12. Gini toh? Saya ora masalah. Aku engko terus arep mancat sapa ya. Lah tenan aku kari dhewe ning donya. Iki nggo ngopo? Kualat kuwi ratu Rawani aku. Bojomu dundang. Bojomu dundang pancat meniso mencolot tekan kayangan. Ngono ya? Heeh. Tariam wonten dawuh, Mas. Edian. Bojomu lemu banget ya, Gong. Apangane dedake? Apangane dedak dengkulmu ora padake apa ora? Guys, Tru. Ya, ngusul bapak nek ora tak susul ndak tuman bae. Ngono, aku kok ya nusul aja kuwatir. Meneng ya ya aku arep nang kayangan. Lamet iki nggo srana wae ya. Ora iso munggah ta ya. Kersane ajeng pancat apa sirahmu? Niki sene sirah. Padha karo sirahmu. Gedene padha. Kowe iso nek dinahi wik. Sape arek umpul gede apa disarang. Wis kudu padha. Senengane kok kaya koten ora wis. Ora usah. Strewet wis. Kene rada dingkluk. Nggih. Ujan. Wah. Kok jero banget ta, Yem? Dalem beli. 3 meter setengah. Dalem. Pun gawe. Ya, Tru, tak susah, Tru. Lho, lari ngopo kowe?
dienggo dolanan sak penake dhewe. Wah, muga-muga kelakon penjangkamu. Kek, aku wis rampung nyingkirke Kurawa, kek. Antasena. Padhe Baladewa. Iya. Gosek. Sampeyan nang kene ngopo? Lho, aku rene sowan Kakang Semar. Lah saiki Kakek Semar endi? Anu apa jenenge? Aku ora weruh. Sampeyan mulih rene bareng karo Kurawa to? Ora. Ayo ngaku. Ngaku sampeyan. Bareng karo Kurawa ya to? Ngerti aku tumandang nrenggalangi Kurawa, mak gedhe Baladewa nyelingker liwat dalan liya. Terus ketemu karo Kakene Semar, saiki Kakene Semar tok ringkes tok bondo tok krincung sikile tok bondo tangane. Ngaku ora, Antasena, kowe aja edan. Kowe aja edan. Aku ora ndeni apa-apa karo Kakang Semar. Nek ora ndeni apa-apa karo Kakene Semar kok sampean nyelingker saka mburi. Ora ana wong nyelingker. Ais. Ngaku ora. Ki nek ora ngaku kriwikan dadi grojokan geguyut dadi tangisan. Lho, Senwar ngopo? Apa sampean perlu tak peksa ngaku? Caramu maksa Baladewa piye? Tak jotosi. Lho, aja edan kowe. Aja edan. Apa arep jotosi piye? Mergo sampean dadi jalaran ilange Kakene Semar lan para kawan liyane. Nek sampean ora gelem ngaku, tak anggap sampean kongkonane Siwa Ngastina ngene bakal mboyong marang Semar Batranaya. Antasena, aja edan. Aku ora ngerti apa-apa. Ngaku ora. Aku ora ngerti apa-apa. Ngaku ora. Wela wong edan. Edan wae. Antasena aja edan. Ngaku ora. Hei, aja edan. Ora iso. Tatap uwete. Piye? Ayo nasibmu, Gong. Terus ora ono to, terus ganggu terus. Aku dibantu. Ya piye wong kene iki kekuatane Truk. Oh, bujeki kowe. Iya. Nah, gandulan iki. Wis. Yo ditangkap. Hup. Ah. Yo meneng wae lho, ora obah lho. Mergo iki aku mung saka dayane lek ku mencolot ki nganti iso mabur niki. Nek kabotan wong kok ndak malah medun aku. Ya. Oh, aku melu ya, Truk. Nah, aku ora dijak, aku ora iso mbelani bapak. Kudu mbelani anak kok ora mbelani iki piye. Ha iya. Kowe carane tekan kayangan tok gantung ngene iki aku ora masalah. Yang penting aku iso tekan kayangan. Ha iya nek ora ngono ndak ora ramu. Heeh. Truk, ngopo? Medun sik ya. Lah ngopo? Awe cenanangan kok. Cenanangan piye? Liwat papringane. Sarungku kathokku kari ning papringane, Truk. Delok aku wuduh. Ora apa-apa ning dhuwur ra ketoke. Ora ketok apa? Ya ketok. Ndase gedhe. Ora ketok piye? Engko nek ngono tak sili sarung ora usah trepet. Ndak selak ketinggalan bapak. Oh ya.
Semar mesti melu-melu dadi undering perkara. Tegese Semar ora kleru ora luput melu arti jangka patine janjane aku tak takon. Iki kepiye to perkarane? Inggih. Inggih piye? Ayo kowe bloko. Sejatosipun pancen saestu kula ingkang nginger kiblatipun para tiang-tiang saking negari Ngastina. Tumunten kula menika nalindraning para dewa wenang damel mubah musiking manahipun para titah. Wenang damel lampanipun para titah. Tumunten kula ingkang nglebeti pemanggih menawi Semar utawi Kakang Nayantaka kedah sirna. Panci mekaten Kakang Nayantaka kula ingkang ndodho dhateng lampan menika Kakang Semar. Kosek. Kok kowe iso omong kaya ngono? Aku saiki tak takon karo kowe jane luputku apa, salahku apa? Aku wis trima urip ana ing jagat. Aku trima urip ana ing donya. Kowe dadi ratu ning para dewa. Aku ora tau ganggu gawe karo kowe kok kowe pendak-pendak ganggu gawe karo uripe Semar. Mongko jagat karo kadewatan kuwi adoh parane. Amargi kula menika rumaos sakit manah kula. Lara perkara apa? Sedaya titah wonten ing jagat menika sami nyembah kalian kula, namung wonten setunggal titah ingkang boten nyembah kalian kula. Mboten tata krama, mboten basa, inggih menika Kakang Nayantaka inggih Kakang Ismaya. Wae minger kiblate wae piye? Aku ki kakangmu lho, Guru. Aku ki wong tuamu, aku ki kakangmu, aku ki dulurmu sing luwih tuwa. Lah kae. Kae. Aja sembrono. Kae nek nganti ngenengi apa ta apa? Iso katriwandan. Cekelen sikik tak leren leh kumayang. Daripada kenapa kono kowe sembrono ora gek cekat-ceket. Bleseke dengkulmu mlocot kuwi. Nek ijek urip terus mak cenut ngono apa? Kowe iki ngrembug apa ya Pak malah? Panjen Bagong iki panjen kurang ajar. Kowe iki ngapa emer ora ana wong kleru kok. Aku sing disalahke. Aku tak takon. Aku wis ngalah karo kowe lho kowe isih tumindak kaya ngono. Aku iki wong tuamu kok kon basa karo kowe nek aku niat biyen kowe ora dadi dewa. Nek aku gelem matur sak nyatane lakon sing kelakon kowe ora bakal dadi nalindraning para dewa. Ning mergo aku karo Kakang Tejo Mantri nalika semana trima ngalah, kowe dadi dewa, kowe urip ning kayangan, aku urip ning jagat. Donyane wis beda, ning kok kowe isih duwe rasa sengit karo aku. Karepmu piye? Kakang Nayantaka, piye? Pancen saestu mekaten. Badhe kula silak ana tanpa guna. Samenika ngaten kemawon. Menawi Kakang Semar mboten saged pejah mapan wonten ing Madyapada, tumuli sak mangke langkung prayogi menawi Kakang Semar pejah wonten ing kayangan. Lho, kok ucapmu kaya ngono? Kula ingkang badhe nyampurnaken gesangipun Kakang Nayantaka. Weh, lha dalah. Gong sabar, Gong. Sabar, Gong, sabar iki ning kayangan ora nekat ora. Wah, keloro-loro atiku krungu suarane guru tanpa murid. Sapa guru tanpa murid? Bathara Guru kok guru tanpa murid. Dadi pancen wis mbok niati to? Estu sampun kula niati. Kula badhe saya kuncara, kula badhe saya ketingal dipun ajeni menawi tiyang ingkang mboten nyembah, mboten basa kalian kula sirna saking lumahing bumi kreping langit. Wah, pancen iblis tenan. Pancen wis ora kena disewawa. Pancen kowe iki pancen nek lagi kepanjingan jiwaning iblis ora mantra-mantra sipating dewa. Ning kaya pancen kowe ora pantes dadi dewa. Nek kowe pancen niat arep mateni karo Semar nyampurnake Semar, ayo. Rupak wani jembar wani kula ingkang badhe wantun dhateng Kyai Semar. Pancen setan kowe. Odos. Iki nolo gareng areng apa? Iki sapa iki? Ulun Bathara Indra. Wah, keparat kowe. Areng ngewangi bapakmu kowe. Kowe ngewangi bapakmu, aku ngewangi bapakmu. Ayo, aku ngewangi bapakmu, aku ngewangi bapakku.
kesosor-sosor terus ayo alon-alon. Ayo rupak wani jembar mani. Wela wani karo dewa sing tak wedeni apa? Stop. Sapa iki? Bathara Brahma. Wela nyilih rek terus. Lho. Nyilih rek kuwi dewane geni to? Heeh. Nek pancen dewa-dewa ring belane Bathara Guru, aku sing ora nrimake tantrimane Petruk Kandung bolong obrak-abrik kayangan. Iki Bagong. Heeh, ambek dewa damai wae. Damai piye nasa gelut. Wah, wis dadi gelut rame kok damai. Aku dewaning pepati, ngono aku tak jabut nyawaku. Ora malah rekoso aku. Nek aku mati piye yo? Bojoku anakku piye? Iya, iya. Gunane apa gelut ta? Mbak Rukun. Ning pukulun Bathara Guru wis gelut karo bapakmu Semar, apa awake dhewe ora gelut? Ning janji piye? Ora entuk jabut nyawa lho. Oga aku kalah nek kowe jabut nyawa. Aku ora iso njabut apa-apa e. Ngene wae. Entuk njabut ning liyane nyawa. Yo. Ayo wani e. Aku ngerti kowe ngarep njabut jenggotku ta kowe. Heeh, kemlawer e. Wis liyane jenggot yo. Wah, sak gegem yo. Ora kaya tomat. Aku tak pateni wae. Weh, lah pati kok diame-ame. Ya omah dipati. Mungsuh Bagong entuk mungsuh tenan. Wae gaglak lima, gaglak segamu. Ono ora? Ora ana sanane. Aku apa-apa doyan. Mangke malah mboten prayogi. Ora critak-critake lho, Tru. Ora. Isen aku. Aku iso ale wis suda rungane. Ha iya. Ora nek omong njaluk ki seru, astro mlebu mik. Oh. Cah payah ora. Meh padha lho. Ha iya wis ngerti. Paitun. Baikun. Ha padha ta? Berarti aku ora salah-salah banget. Oh salah ya wong semprotan kok karo dus. Ya ana hubungane lho, nek bar tok semprot kewan-kewan ki lebokno dus, maksudku ngono. Ya ora. Seneke bunge iki. Caedan. Seneke kancane dijaluk. Oh alah. Guru. Pukulun njaluk pupu. Guru. Pupu dengkulmu mlocot ora. Ayo ora krungu ayo. Wonten dawuh Pukulun. Apa ing kita rembug jroning kayiwangan sayekti ulun wis ngawuningani kebangetan timen. Apa kita ora mersake karo Semar, ora mersake karo kadang kita. Semar wis gelem urip ana ing jagat, mongko Semar tanpa derajat, tanpa tapangkat, tanpa bondo, tanpa donya. Uripe Semar kaya wong popo ngulandara, uripe sarwa sekeng, sarwa ora kecukupan, sarwa ora duwe, mung dadi titah lumrah. Kita ing kedunungan derajat pangkat bebasan sundu langit derajat pangkat lan semat kita. Nanging teka kita isih duwe rasa gedeng keburu sengit kelawan Semar. Mung merga kita kuwatir kelawan Semar, sabab Semar ora gelem basa, ora gelem unggah-ungguh, sarta ora gelem nyembah kelawan jeneng kita. Apa isih kurang titah ingkang semono akeh wis padha nyembah kelawan jeneng kita. Semar kuwi wis rekoso Manikmaya. Ismaya kuwi wis urip ingkang kebak prihatin lan papa cintraka. Kena ngapa isih mbok gawe supaya titah ing ngamapan negara Ngastina padha sengit kelawan Semar wekasan jangka patine Semar. Kebangetan timen kahanan kita. Mula kang sangka kuwi kanggo sarana nggon kita wis gendhak sikara kelawan Semar Badranaya Bathara Guru ora ketang ngamung sedhela kita kudu ngrasakake urip kaya dene Semar Badranaya mandi ucaping kulun Bathara menang
Kulun kula nyuwun kawelasan. Sampun kados mekaten. Weh, Semar ana lho, Tru. Sing asli sing endi? Kae cetha sing mburi-mburine Bathara Purun Sang Hyang Bathara. Sapa kae, Tru? Purun Bathara Paut. Paut dengkulmu. Cah cilik oyane klithian ya, Tru. Ha iki dewa ya, Nyuk. Kae iki dewa, malah Bathara Guru kalah derajate karo kae mbahne Bathara Guru. Masa? Heeh. Kok untune puto? Wah. Engko nek disotke dadi uler tenan lho. Ora sembrono to, Gong. Kula nyuwun pangapunten. Wis kita kudu ngrasake dadi kaya dene Semar. Rasakno. Urip kaya Semar kuwi ora enteng. Badranaya wonten dawuh Kulun. Ayo, kita ora ketang sedhela dadi dewaning para dewa mapan ana ing Kayiwangan. Sak tutuk kita nggon kita mapan ana ing Kayiwangan Suraya. Semar ingkang kedadian saka Bathara Guru kita momong anak-anake Semar ingkang kebak kurang ajar. Bagong kae yen karo Semar bapakne tumindake kurang ajar ning Semar mersa sabar mersa ikhlas rasakno yen dadi kurang ngajari karo anak-anake Semar. Ben kita ngrasake kaya apa sengsarane kadang mutuwa isma ya nggone urip ning alam padha. Kampleng kowe. Aja. Iki kowe tak jaswane negara Ngamarta. Omong karo Punden Pandhawa nek kowe arep mbangun desa syarate kudu kowe nyuwun syarat ditumbali gethihe Werkudara. Ngono ya? Gelem fotonya. Gelem fotonya. Gong ora ngawur lho, Gong. Dadi napa mau diajar ki sing ngajar kudu awake dhewe. Ning Werkudara. Iki Bathara Guru wis ora urusan. Kok ngecek nganu karo bapak sia-sia ya. Aku kok tok jlomprongke. Lho kok kowe ngerti? Kok kowe ngerti piye? Ya ngerti kok iki wong waras ya ora. Nek nganti tak tutke ra gelem muni ngono, ditenono larak ning jaba gebuki kowe. Ben, Gong. Wis ora urusan. Aku sing ngatur perkara iki. Nek nganti wis ta, ya. Sago ora? Aku piye, Gajul? Gajul? Ya, sago. Beres iki anggere ngapusi titenono ya ajar dhewe kowe. Koko Prabu Sri Bathara Kresna wonten timbalan Yayi. Estunipun anggen paduka kula aturi rawuh wonten negari Ngamarta. Ingkang rayi menggaliaken perkawis Kakang Semar Badranaya ingkang sampun sawetawis mboten sowan wonten negari Ngamarta, Koko Prabu. Menapa Yayi Janaka mboten nanjihaken kelawan Kakang Semar? Menapa to sababipun dene Kakang Nayantaka mboten kepareng sowan wonten negari Ngamarta? Koko Prabu. Dereng pikantuk dawuh saking Koko Prabu Ngamarta. Mila ajri raos sing manah kula menawi kula ngrumini dhateng wasisaning Nalindra Ngamarta. Inggih menika Koko Prabu Puntadewa. Werkudara apa ya ora nanjihake? Ora jeneng aku rupa-rupa gedhang. Nanging aku ora beda karo Janaka. Yen durung entuk dawuhing barep, tangeh aku wani nglakoni sowan utawa tilik marang Karangga Dempel. Nanjake kelawan Semar Badranaya. Koko Prabu ingem katen. Sakmangke Koko Prabu mugi kepareng nggali nganti dhateng kadang kula salah setunggal kepareng ngata tinju dhateng Karangga Dempel. Nanjaken dhateng Kyai Semar wonten menapa dene mboten kepareng sowan wonten negari Ngamarta, Koko Prabu. Miat langening kalanggiwan klar pandan moncar tinan ler kekonang surem sara tetan padang
Kasor lan pacaring purnameng gegono dasari mangsa katiga. Ing dereng ngantos samimbal wacana paripurna. Kedadak swaning Kira Semar Badranaya dumrajeg tanpa harapan nganti sanggya para putra. Semare koden prayitna semuriris. Koden prayitna semurire seka balik titiyane gandayane trisanya purnama sasi ing Koko Prabu nembe dados raosen teka menika Kakang Semar sampun sowan Kakang Nayantaka Padararja sapraptanira bleget duwek sadulita lit. Inggih sinuwun, kula ngaturaken bekti kula kunjuk diwaji. Iya Kakang Semar. Ora liwat pangestuku tampan ana. Nggih kula pundi nggo jimat. Kakang Semar Padararja sapraptamu sinuwun Ndarawati wilujeng. Bekti kula kunjuk nggih Den. Iya, Kakang Semar kok kaya ora kepenak awake. Masuk angin ngono piye? Mboten. Lah kok swaramu kaya aradat sabene. Pancen kados ngaten sinuwun. Kakang Semar Padararja. Sinuwun anu sapa? Anu Ndara Janaka wilujeng. Dipol Padararja sapraptamu. Ndara Werkudara kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Ya tak tampa. Apa to sababe dene Kakang Nayantaka musawetara wektu rasuwan marang Praja Ngamarta? Yen to pancen ana piranganing Pandhawa ingkang gawe kogel kagelan atimu, Kakang Semar. Samengko Kakang Nayantaka ndak aturi paring dawuh yen Kakang Semar darbi panjaluk apa Kakang Semar? Nuwun sewu, kula niku suwe mboten sowan menika merga nembe ngrancang apa Kyai Semar? Anggen kula mbangun desa. Mergi kula kepengin mbangun desa Karangkadempel mboten kok mbangun wangunan sing apik mboten. Nanging kula kepengin mbangun karukunan katentreman sing mapan enten Karangkadempel. Ning jebul syarat seranane kok angel, kok abot nek mboten kula aturke niki mboten ajeng kelakon. Ning nek kula aturke kok damel sakit penggalipun Pandhawa sewiji-wiji. Syarat seranane apa Kakang Semar maragake matur marang panjenengan ingsun. Sasmitaning Jawata ingkang kula tampa syarat serananipun boten sanes Karangkadempel kudu ditumbali ngangge getih Ndara Werkudara Den. Semare pancen wis ora kena dikandhani kok. Aku ora iso mara kowe to, Pak. Ora sok wani matur kaya ngono. Engko iki ngrekoso nek kowe wani matur kaya ngono. Ha ning ngayal ya, Reng. Ha apa? Atone ndasmu lho, Reng. Ora kompak babar blas.
Wah, aku ya krungu dhewe kok ya, Gong. Wah, jan kuwi Ndara Werkudara wis jumeneng ning ngarepmu kuwi, Mir. Omong sisan. Piye Ndara Werkudara ikhlas apa ora? Pripun, Den? Ikhlas napa mboten? Sampeyan dadi srana kesembadan gegayuhan kula mbangun desa. Dipol. Ing mestine aku ngajeni karo kowe. Ing mestine aku nyembah karo kowe yen perlu upama kowe dudu drajating wong loro saudon telu saurupan. Merga nggonmu wis momong marang para Pandhawa. Nanging apa ya pantes kowe ngucap kaya mengkono. Yen ngono cetha yen to kowe jatine ora tresna karo para Pandhawa. Kowe ora tresna karo Werkudara. Wah, mek perkara bangun desa wae kowe dadak gawe pepati. Kowe dadak nganggo syarat srana sing gawe kapitunaning Werkudara. Piye Bagong? Mengkari gelem apa ora ngono? Mengkari gelem apa ora? Nek ora gelem tak rudha paripeksa. Nek ora gelem tak rudha paripeksa. Wah, Dipol. Tegese ngajar ora awake dhewe ning Ndara Werkudara. Dosa lho Gong kaya ngono kuwi. Tak mundhasmu lho, Reng. Iki wis dadi sistemku kok kuwi dadak mesti ngendondone. Ning nganti kaengku sing dadi Semar kuwi cilik lara gedhe tekaning pati. Dewa lara. Dewa ora iso lara, ora iso mati. Diajar kaya ngapa ora bakal iso mati. Wis men kapok. Men jerah. Apa? Jerah. Jerai apa? Jerai isin. Wah, payah jerai kapok. Heeh. Men ora mbebedok karo uripe bapak ning alam padang, Rek. Ampun disiksa Ndara, kula ampun ditendhangi. Gunane apa? Kowe suwita ning negara Ngamarta tundhone wing kaya ngene sing tok lakoni. Wah, kebangetan wis Semar. Wah, diuripi ning Ngamarta ning kowe malah sajaya arep mipri kekuataning Pandhawa. Wah, edan. Sik iki kok gawe gumun to? Bab napa? Lho biasane bapakmu kuwi nek dipiloro karo wong kowe iki mesti padha runtik. Lah kae ditendangi Werkudara kok kowe do meneng wae. Sing kurang kaprayitnan kuwi sampeyan. Lho. Kok kowe nyalahke aku? Salah. Gunane apa? Kedapuk titi sing Sang Hyang Bathara Wisnu. Kudune iso nyawang sapa to Semar kae sejatine. Ora mentuk kantakon ngopo Ndara nesu? Ora nyambut gawe ngapa mentok kantakon. Ora edan sing edan kowe. Us. Aku ki ratu ya tok undheke edan. Ayo disawang. Kanggo permana jati. Sapa sejatine Semar kae? Kowe lah dalah. Lah kok dadi saka yang ngono kedadeane. Nah, niki kula critani. Wau bapakne gelut karo sing dadi Semar niku. Lho, gelut nggih. Lha perkarane napa ora ngertine bapakne ajeng dipateni karo Kurawa. Sinuwun Mandura rawuh teng Karang Kadempel. Bapak niku ajeng rancang bangun desa. Sinuwun Mandura rawuh kesusul anak-anak Pandhawa. Kurawa bubar mungsuh anak-anak Pandhawa. Sapa anak-anak Pandhawa Petra? Ndara Garukaca, Ndara Antarsena, Ndara Antarja. Lah Sinuwun Mandura niku sak perjaka karo bapak niku kok sajahe kaya
Atine niku ora trima. Semar kowe iki ora gugat ning kayangan lho. Janjane ngopo? Lah kok Urawa ujug-ujug kepengin mateni karo kowe iki nek ora ana sambung rapete karo dewa tangeh lamun mergo ati lan pikirane manungsa iki sing ngobahke para dewa. Nah, bapak runtik atine. Tak tanjiki teng kayangan. Kula ale gareng kali Bagong melu mriko. Kula ale gareng karo Bagong ngamuk teng mriko dewa-dewa bubar bapak gelut karo sing dadi Semar nika. Iya, terus Sang Hyang padha wenang medun. Heeh. Ndukani sing dadi Semar nika. Kowe kok ora ngrasake Semar to? Semar ki urip ning alam padang, Semar ki urip ning alam donya wis rekoso dadi wong sekeng, dadi wong ora duwe tukang momong. Kowe wis kebekan derajat pangkat dadi nalindraning para dewa kok isih duwe rasa gething karo Semar. Nek ngono hukumanmu mung ngrasake kaya dene urip kaya Semar. Jelek. Dadi Semar. Sapa? Nika wau. Lah terus Bathara Wenang wis Bagong Petruk Gareng mangsa bara nggonmu Murba Masesa. Semar iki tak unggahke ning kayangan. Ben Semar ngrasake dadi dewaning para dewa, sing dadi Semar kae mung ngrasake dadi Semar. Wong ngono, heeh. Anu iya, anu nggih. Weh lah dalah. Lah iki mau ki sing ngakon nganggo tumbal Geti Werkudara iki sapa? Ngacung. Lah kok isa-isane nglakoni mbangane tangan kula sing ngajar Semar. Lho ora mentala wong wujude Semar. Ora ketang jerone du Semar. Ben diajar Ndara Werkudara. Kae engko nek nganti kena apa-apa piye? Mboten mungkin niku dewa sing dadi. Ora apa-apa, diantem wae mung lara dela mari, lara dela mari. Nek nganti disudet kuku Pancanaka. Lho, apa mlendring? Kok apa mlendring kok disudet? Ora bakal terdas. Pun tak sampean pitados kalih kula ning rata awat-awati ndak geger kanane Bagong. Yo. Kowe aja edan Antasena. Sedalan-dalan aku kok jotosi, sedalan-dalan aku tak tabohi karepe piye? Ora ngruduke bak, kakene Semar nendi? Tekan ngendi wae tak jotosi kowe, Pakde. Aku cubriya karo kowe. Kowe melu dadi kongkonane Siwa Ngastina supaya mbondo karo Semar. Ora, aku ora ngopo. Sapa? Antasena cetan, aku ki wong tuwa. Sapa apa? Binatang wah edan Antasena kaya wong kranjingan ngantemi wong tuane sapenake dhewe. Lah kok dadi aku sing dituduh kaya ngene iki piye kanane? Lah iki menungsane keparat kowe. Semar. Kuli. Kula kok kuli. Kuli sinuwun. Kowe iki piye? Takon munggane kaya kena melah tekan Negara Ngamarta tapel wates Negara Ngamarta piye? Kowe ngapusi Baladewa ya? Kowe ngapusi Baladewa. Nganti aku diajar karo Antasena, digawe pangeran-pangeran aku diwirang-wirang karo Antasena. Mergo aku ngeboti karo kowe. Jarene kowe munggane kayangan bakal gugat karo Baladewa. Lah kok klitian nang kene kowe iki janjane iso ditata apa ora kowe?
Baladewa. Wah, ngopo kowe melu ngajar Semar? Menungso ora tatanan manut maring jajaran iblis. Wong tuwa ora iso dicekeli gunemane. Jare kowe iki tekan kayangan. Kowe mau ditemu karo ngedebul karo aku, lha kok dadi kowe tekan Negara Ngamarta. Kowe ngapusi karo aku. Mboten sinuwun. Werkudara ngopo Semarta Azhar? Wah, arep bangun desa dadak nganggo tumbal gedhe Werkudara. Tegese Semar wis tegel karo aku. Tinembane aku ditegeli karo Semar tak tegeli. Ayo bener kowe. Bengawan Solo. Wah. Mula wektu dina iki aku ora trima. Aku ya ora trima. Nganti kanane kaya ngene aku ora trima. Kowe kudu tanggung jawab Semar. Aku diwirang-wirang karo Antasena. Wah, ayo Kake. Dadeno tumbal Werkudara ning jagalan kaya sapi. Iki piye lakone? Baladewa, iya wonten dawuh ulun. Ulun ingkang prapta. Lho. Ulun ngasta utawi nganti dhateng Kakang Semar. Ya iki pancen Semar ingkang sejati. Ingkang nalika semana ulun dawuh supaya ngrasakake dadi dewaning para dewa ora ketang amung telung kedheping paningal. Sabab Semar ingkang ora luput, Semar ingkang ora kleru dijangka patine dening Manikmaya ingkang tansah duwe rasa gedhing keburu sengit kelawan Semar. Mula tumuli Manikmaya tak sebda dadi wujuding Semar dimen nglakoni urip kaya dene Semar dadi wong papariman, wong kang ora duwe sarta wong kang kekurangane ning jagat. Manikmaya, kula wonten dawuh pukulun piye? Apa kita betah urip kaya Semar? Inggih pukulun. Kula nyuwun pangapunten ingkang sakalangkung kathah. Kita nyuwun pangapura kelawan kadang kita ya kuwi Sismaya. Kanthi kita nyuwun pangapura ingkang kanthi tulus, sayekti kita bakal mbabar sejatining wujud ingkang sejati. Kakang Ismaya kula nyuwun pangapunten. Sepinten kalepatan kula diagung pangaksami, kula mboten badhe gendhak sikara. Kuwi badhe mboten jangka dhateng kapitunanipun Kakang Ismaya wiwit dinten menika ngantos sakterusipun Kakang Ismaya. Aku ki mesti menehi pangapura karo wong sing rumangsa salah kok. Manikmaya. Kita wis ngrumangsani luput, Guru. Inggih. Ukulun kula sampun ngrumaosi lepat. Kanthi kaya mengkono, jangkungen sedyaning Sismaya ya kadang kita. Jangkungan sedyaning Semar Badranaya nggone bakal mbangun desa muga dadi pancatan tentreming jagat sawigung. Iya, kula badhe tansah ngulataken gegayanipun Kakang Ismaya pukulun. Kok dadi lakone kok ting kremit ora karu-karuan. Wah. Depol, kula sida njaluk tumbal aku apa ora? Sing nyuwun rak Semar nika wau nek kula ora njaluk tumbal napa-napa. Kowe ngerti sopan ora? Piyayi lungguh dhuwur. Tak ajar kowe. Cah picak mripate. Weh. Iki Bathara Guru to? Wah, Semar tenan iki ambune jengkol. Edan ana wis malih to, Pak? Wis.
Iki lho ya kaya ngene pancatan nggonku bakal kasembadan sediaku. Bathara Guru wis bali ning kayangan Bagong. Wah, wis jan urang tutuk le ngajar. Bagong edan. Aku kon ngajar Bathara Guru. Syukur kowe dosa cemplung neraka kowe. Wani ngajar diwa cemplung neraka. Kowe sing gawe-gawe. Mboten. Mboten kula ning panjenengan mboten dingotenke ndak malamake Bathara Guru niku mboten jerah utawa mboten kapok. Wah, lho, kakek nang kono kene kek. Kakekne Semar Jayar mbangun desa kok malah nang kene. Weh, saiki iki delon kuwi. Kuwi didelokke kuwi senengane ngluputke wong gerang, ngluputke wong tuwa saiki sawangen. Iya, Dik, aku salah. Dade. Saware salah. Aku nyuwun ngapura. Ngopo Antasena? Pakde tak jotosi. Mergane tak kira nek ngrangket kakekne Semar. Turun dalan tak antemi tak taboki nganti gila. Wah, caidan. Wah, sesuk meneh ora waton. Ya nyuwun ngapura Pak, ora ngerti kok. Wih, anakmu ngono ora tau diulangi ngono iki. Anake wong kau, anake wong dosa. Anake wong wutuh apa anane? Pak dene diajar aku ki ratu turun dalan dijongkong-jongkongke. Nyuwun ngapura. Nyuwun ngapura, Pak. Wonge trima ora? Sapa? Sing ndok jotosi. Trima, ora trima gajulane. Sing gerang rak malah wah, Werkudara ki malah nutur karo anake sing apik to. Ora prayoga kaya ngono kuwi. Kakang Semar kula Yai Darmaji nanjake Kakang Semar nggone ora sowan. Merga kula pengin bangun desa. Lho, pengin bangun desa nggih. Pengin bangun katentreman, pengin bangun karukunan wonten ing Karang Kadempel. Ula dalah. Yen ngono kuwi apik, kuwi becik. Nek pancen gayan kula becik apik nggih, awi mboten ketang namung sedhela lenggah teng Karang Kadempel. Men muwi sengkut gumreguting para kawula nggone gesang tentrem wonten ing Karang Kadempel. Werkudara kanan resi ana Kaka Prabu Swami wonten Karang Kadempel. Yo, ayo Semar tak jangkung apa gegayuhanmu Semar. Werkudara, jaluk Semar arep mbok nggo ngopo? Pateni Kul Ngastina. Wah. Madangi jagato ngomong sapucaking wukir marebak bangsa mirat keneng soroting surya mega lan gunung sedaya won paripurna kula wis disengkuyung
Anggenipun badhe miwiti mbangun desa. Yo Semar. Mugi-mugi nir ing Sambikala mboten nanggang setunggal menapa. Gandeng niki prabote ajeng terus dibablaske teng papan sing tebih mula nyuwun mapunten nek sakmenika kedah kula bubaraken Ndara. Ya. Mugi-mugi sami wilujeng ning Sambikala samudayanipun kula nggih tentrem ayem mboten manggal setunggal menapa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.